Awal mlebu MPLS. Sugeng enjing Bu. Semoga kenal jenenge ibu ta. Dereng Bu. Wis kenalno jenenge ibu Juliani, biasane Kunti. Sadurunge pelajaran dimulai, ibu absen dhisik ya. Ning situ kiam, celukane. Tukiam, Bu. Caya-caya. छैया छैया चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 Hadir, Bu. Wes, lanjut. Gonima Octavia, sapa celukane? Gonima, Bu. Jenengmu kok apik tenan. Caca Marita, Caca Marita, Caca Marita, ana ing soangan. Caca Marita, Caca Marita, Caca Marita, ana ing soangan. Pundi Marita? Hadir, Bu. Iva, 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 apa? Hadir, Bu. Lanjut. Siti Sarita. Hadir, Bu. Ayo bukune padha dibuka. Bocah-bocah bareng Kalita. Iya, dari siapa? Aku arep ndak bisa sik karo Sarinten. Iya, kok tak susul. Ini kasih minat dulu ya. Iya, sik tak keturunan. Sini sampai ibu pegawai turun. Ayo.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ya, masuk turunan, Pak. Ini tegar. Jadi ya. Sing pinter ya Jon, aja ucul maneh, mangan sing akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh ayo ayo Mas. Piye kerjaane tugas kelompok. Wes nang ae dikerjano nang lemari. Saka nomor 1. Nomor itu jawabannya B. Ayo, kapan? Ijaran soal ya? Mboten, Bu. Ya, sapa? Baris kan, saiki sikile diangkat siji. Ayo, pingin dicekel. Mana? Wes, ini sampai bel mulai. Misalnya kabeh
dilungkas sampean wis padha lulus. Sing ranking 1 dipertahanno. Sing ranking 2, 3 lek iso ya munggah ranking 1. Sing ranking terakhir aja sedih, diusahakno maneh. Ben iso sampai koyo kancane sampean sing ranking 1. Ya. Nggih, Bu. Wis ape lulus yo, ojo lali karo aku sing turunan iki. Ora Fa, aku ora bakal lali karo sampean sing turunan. Oh, we had some good times, didn't we? Oh, we had some good drinks up our sleeve. Oh, goodbye's a bittersweet, but it's not the end. I'll see your face again.